Assalamualaikum batur-batur kanda jurig. Ketemu maning karo Reang mangasep ning tabir misteri. Kanggo kandahan dinakin ki ana sing sejen biasane mangasep ning jero ruangan sakin ya jajal metu mengjaba arep jajal kin mik anyar. Jadi kanggo kandahan dinakin ana cerita sing yu Susilawati ini salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Patrol Indramayu. Yusus iki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke ning tahun 2010. Waktu kuwen Yusus iki ya masih kuliah ning Jakarta. Nah, Yusus iki duwe uwa arane ki Wasinah. Wasinah ki karo lakine ki sing awit daun nikah ora duwe anak ya. Ora duwe anak mulane ga Yusus iki sing awit bocah kenang Wasinah ki dieman pisan. Dieman pisan ya karena Wasinah ora duwe anak sih ora ningan. Jadi ki ning Yusus iki kayak anak dewek nganggep ki. Mulane ga lamona ditakoni ki Yusus iki yang ngomongnya emboke kita mana loro, bapakne kita na loro. Ya kuwen Wasinah karo lakine terus ya wong tua kandunge jeka yang konon. Nah, ning tahun 2010 kuwen lakine Wasinah ki ya ninggal jaja. Mati kan ninggal ya tantune ga Yusus ya nangis ora kelangan. Ya prewen bega karo uwane ki akrab ya sing awit bocah sering dibelanjani, sering dijajani, ya sering diemban apa. Jadi ki ya Yusus ki kelangan mung bega karena Yusus mah waktu semono kan kuliah dheweke. Jadi ya kenang rutinitasnya dheweke ki ya ora kelingan ning lakine Wasinah ki ning uwane ki ya kenang sibuk kuliah sih ora. Nah, sementara Wasinah sing ning omah ya kelangan jeneng lakine ki. Jadi Wasinah ki teka mengumahe wong tuane Yusus. Jare Wasinah ki ngomong ti je lamona Susi balik ya kondolan lah kon mampir je meng kita. Ya biasanya ga hari balik kan mampir jayo meng dheweke. Iya je kita ku embunang apa lagi kelangan bae Susi je sira. Biasanya mah kita kan ya lamona bengi anak kakang jor sing di Jakanda ngarani jenate lakine ki. Saking makan langka sapa-sapa kita ku ya lamona bengi ku ya jentul bae dhewekan. Ya angen-angene kita ki bayangannya kita ya meng Susi, kelingan Susi lagi cilik, tak emban, ya tak kudang, ya dadi ku embuh kini Susine repot bahaya apa je wong kuliahku. Ya Yusin di je handphone biasanya kan telepon-teleponan karo Susi aja ora jare mbok kayu Susine ki. Iya je handphone kitane ku ilang. Hari ku ilang je. Iya lagi kakang ngira ninggal ka dinahan kuwen. Ya kita kan ya mone mah ana handphone kita ku embuh bruke ku ning ngendi kenang ya ketinggal kenang kakang ngira. Tadi kita ki wis ora ngopeni handphone jorang ngurusi embuh jor temen. Ya toliga kita kan ora patia bisa tatal tutul handphone je orang ngerti ora apa. Biasanya kan ya kuwen jenate kakang sing mencet-mencetaken handphone ki ngarani jenate lakine ka. Ya kita ge ndane dua handphone ya bisa ta beli mencete jakone ku. Ya mending ya wis lah handphone ilang ya wis jor temen enda temen. Nah rupanya ku ya waya handphone ilang kita ku kelangan yang Susi je. Biasanya telepon-teleponan ya sakine ora telepon-teleponan kan ya kelangan jor. Oh ya wis engko tak sampeaken jeneng Susi jor jare mbok kayu Susine ki. Tadi ki ya uwane ki balik ya. Nah, sewise uwane balik Yusus ki ya ditelepon kena ngemboke ki. Jare emboke Yusus sus je. Susi je. Iya je mak je. Mau Wasinah menekaken takonira. Oh nang apa sih je mak? Ya kelangan je irane kan ya wis 3 bulan tapi 2 bulan ora balik-balik. Iya je wong kitane repot pisan ya prewen. Iya mau ku Wasinah ku ngomong biasanya mah kita ku je ya karo kakang kanda gubreg gana bature lamona bengi bung besakin mah ya wanirana kan wis ninggal jadi ki dewekan bae je yang jentul be kelangan ya kelangan ira je si jor jare anune ke jare mboke ku kayang konon je mah iya. Oh ya wis lah je mangko je kita lamun ana waktu ya balik pengen ketemu karo Wasinah iya je nah kayak kono wis ya Yususine ki ya ditelepon kayang konon ki ngerasa prewen je ya ngrentes kaning atine ki ngenes. Iya kita ku ya kenang repot pisan kuliah ki akeh tugas
tugas ki kayaknya ki ora entek-entek ya sebenarnya mah kita dewek ke rasanya ku pengen baturi wasina ya. Wasina kan ya lagi kelangan ning walanang sing wis ninggal, jadi ki ya pengen ana ning kono mung bega yususine ki ora bisa kenang tugas kuliah sing numpuk ki ya prewen maning jenah. Waktu kuwenku dina Juma kenang yususi ki deweknya dipaksakan balik ya. Sebenarnya mah dina Sabtune ki masih ana pelajaran mung bega lah wis lah kita ki ya pengen balik pengen ketemu karo wasina. Jadi ki balik yususine ki balik ya mampir dikit mengume deweke sebisa ngume deweke ki ya mengume wasina. Sebenarnya mah sing ngume yususi mengume wasina ga ya ora adoh ora apa ya kurang sing 10 menit kan numpak motor mung bega yususi ki lah numpak motor bae lah kita nganggo helm je. Lamun kita lunga ki ya watire ki ditakoni kenang wong je isin kita malah mun ditakoni kenang wong ki apa maning ya diageli kenang bocah enom jora kan ya risih je jare yususine ki. Jadi ki ya wis lah numpak motor bae nganggo helm monokaken wasin naik ki iya aja lagi jentul bae ning amben kah ning ngarep omah jentul bae ya kayak wong lagi ngelamun bu prewen waya yususi teka di amati kayak nama di deleng pun ku sapa ya Allah Yesusi jasira ku teka kapan jora wah aja lah teka kapan jasira ya teka lagi mau jawa aja ya durung ana sejam aja lah ya nang apa jenok ya balik dure apa ya pengen ketemu jokoro uwa aja kitane kangen jare yususine ki kayang konon iya jawa gak kangen ya kayaknya gak bener mau warat dikit dari harapan balikku kone ya tak masaka kenapa bu masaka kenapa kin mau wane aja ya ora nyediaka kenapa apa ya wis jawa kayak apa bayar apa ya wis engko ira turunin kenek bengen dong ya tak masakaken iya jawa jare yususine gak karena memang Yususi kan sing Jakarta mau kena ya olinya ja pengen ngendong ning ume wasina jora. Jadi ki iya jewa aja nah. Jadi ya wasina mengwarung Yususine ya tiburan ya kenang wong apa kan ke susi ya Allah Yesusi ayu pisan apa ya pokoknya wong kan kaya kono nakoninane ki bakana wong sing aduh dau teka saking mau wis gede jora wis dua laki ta durung ya pokoknya kaya kono ora aja wong kita mau kuliah kuliah jenok iya aja. Nah terus ya balik mengume wasina masak gitu masak yususi ki karo wasina kandang ngobrol apa wasina ki katone ki raine ki ya sing maune lemes lesu lagi ngelamun waya ketekan yususi ki memang ya nyengir mesem mung bega senajan nyengir karo mesem gak kayane ki ketenger lamun raine wasina ki kayane pegel ka. Nah waya bengi kan durung pada mangane kintas isa aja cah waktu kuwenku mangane kintas isa wis dihidang-hidangaken kabeh ning meja ning ruang tengah mangan bareng namung bega diperhatikaken kenang yususi umahe ki radakan sejen ya lamuna jenate walanang masih urip mah umah ki padang walanang ki ora seneng umah peteng ki dadi ki ya lampu ki sing terang-terang kabuh lame ki ning ruang arep bega ning anu ki ning ruang tamu lampu ki sampai loro supaya padang ki durung ning teras jor ning ruang tengah ning gurikin mah lampu ki remang-remang je uwate kasing cilik-cilik ya apa ki uwak ki ya ora kuat bayar lampu uwate gede bokat bayar listrik ke larang ya yususi ga arepan takon masalah kin ki ya ora enak ya melange ku ya nyinggung kuen masalah listriknya kan larang tak prewen jadi ku ya wis mung meneng bae. Nah yususi mangan iki jenok je urug je iya je wong kula urug dewek je modor kita wis gede dudu bocah dudu apa aja ya iya je sira aku gelis temen gedene uwa mah pengennya kuwi aku bocah bae tonton gede-gede ya kita ne aja gede-gede mah jadi empani je wah jadi empani mah matakan gede jora jara yususi ne ki. Nah mangan terus lagi mangan kayang kenen ki ya yususi kan delengaken rene wasina soalnya mah adep-adepan wong lorokin ki mangane ki adep-adepan ning meja kah wasina ki lagi mangan ki lagi muluk sega kah kayak wong kaget langsung ngejebak mung bega ora ngucap ning cangkem ki mung kaget terus tangannya ki nrektek yususi kan merhatikaken terus ki wasina ki ndeluk sebisa ndeluk ki ya ndase ki galang geleng ora fokus ning panganan maning kah
ora fokus ya kenang wasina ku ya didelengaken kenang Yususi ki didelengaken diperhatikaken dikit ka sampai akhirnya ki ya Yususi ki yakin wasina ki kayane ki ya gelisah aja ndase ki galang geleng delak teluk ya pandangan matanya ki sejagat-jagat ka. Nah waktu kuwen Yususi ki ya takon ning wasina ki, "Wak, nang apa je wak jora?" "Oh, ora jenok, dure apa jora." Nah, lagi ngomong dure apa ki Yususi ki kerasa pisan ka lamun ning gurine dheweke ki lagi ana sing ngadeg je. Ya kerasa bela lamun ning gurine ana sing ngadeg ya ana sing ngaling-ngalingi angin sing mune kenang gigire kan ya ora tekan gigir maning je karena ana sing ngadeg ki. Nah, waktu kuwen wasina ki ngomong, "Nok, Susi ya. Apa jewa? Aja nyelinguk mengguri je. Aja nyelinguk mengguri." Ya Yusus ini kan apa sih jewa? Aja nyelinguk mengguri jenok, aja nyelinguk mengguri. Jadi ki ngomong aja nyelinguk mengguri ki ya wasina ki matanya ki koron delengaken mang meja, orang delengaken mang raine Yususi ora apa. Koron deluk kah? Aja nyelinguk mengguri, aja nyelinguk mengguri jenok aja nyelinguk mengguri. Ya Yususi diomong kayang konon sekudua nurut ki malah penasaran dia. Dadi Yususi ki nyelinguk mengguri, wayah Yususi nyelinguk mengguri, langka apa-apa. Langka apa-apa jewa. Namun bega wasina ki langsung lemes waktu kunku. "Nok jare wa kan aja nyelinguk mengguri nok aja nyelinguk mengguri nang apa senoke nyelinguk mengguri." Ya nang apa sih jewa wong langka apa-apa kedike. Iya jemung bega ya tuh prewen je ya wis lah jenok. Wasina ki langsung lemes, langsung ora semangat maning kayak lagi mau kah. Ya wis jenok bengikin tong turunin kene je iya aja. Nang apa jewa wong biasanya gak kita turunin kene kedik je ya kita kan ngendong ning kene biasanya gak sakienge kita bae jora. Wong kita sing awit cilik ya turunin kene sakienge kita aja. Iya jenok wane kuwatir, wane ku melang je. Wis jenok tong suwe-suwe ning kene jagian noke balik mengume emak karo bapak je. Apa sih jewa jor jare Yusus ini wis ada temen jewa kita ning kene bae pengen turun ning kene. Kita adu-adu sing Jakarta pengen turu karo uwa beli jenok los anu bae jenok jare balik bae. Nah, nang apa jewa dure apa jangan apa jare Yusus ini ki. Uwane ki ora gelem kanda. Yusus dewek ke ya weruh watake uwane ki kaya ngapa. Sing awit bengen ki uwane ki ya watake ki keras. Mung bega keras ki dudu artine galak ta prewen. Lamun jare uwane ora sampai tekan kapan bega ya mangsa iya pasti ora aja. Ya kun gak pada bae lamun jare uwane ya ora gelem kanda ya dipaksa kaya ngapa gak mangsa gelem kanda akhirnya ki ya wis langkah pilihan sejen Yususine ya nurut nih ngomongane uwane dadi Yususine balik ya numpak motor maning balik arep ngrekepi piring arep mbasuhi piring apa gancak mangan mau ku ya kenang uwane ku diblawe tongtongan jenok tongtongan tontong direkepi wis ndak temen uwak bae enok mah balik bae je mana. Dadi ki ya wis Yususine balik yo numpak motor takang umahe Yususi kan ditakoni kenang emboke. Aku wis balik jenok dure apa? Iya jema kitane diusir kenang uwa aja. Diusir kenang uwa aja. Iya dadi ya Yususi ki sengaja ngomongnya ku kayang konon kitane ki diusir kenang uwa supaya embokor bapaknya ki ngerongokaken ya apa sing diomongna kenang Yususi ki. Ya nang apa je nok diusir prewen. Nah akhirnya kan ya Yususi cerita mau ku lagi mangan ki karo uwa. Nah uwa ki kaya wong kaget njebag aja terus ki uwa ki bisa ora fokus maning ndelang nasegak ki nyelinguk ngiwe nyelinguk nengen deluk pokoknya mah uwa ki wis ora fokus sampai akhirnya uwa ki ngomong ning kita Susi aja nyelinguk mengguri Susi aja nyelinguk mengguri jenok aja nyelinguk mengguri ya kitanya kan penasaran jema diomong kayang konon kita nyelinguk mengguri ya langka apa mung bega uwane ki danine lemes ya wis kitanya ku dikon balik ya kayang konon aku nang apa wanirane jare anu nek jare mboke Yususine ki jare Yususine embu je mak kayane mak embu uwaku kewedinan apa je mak kayane mak uwa ki ya ora tenang kedeleng je mak sing matane gaya iya mak kejendeleng lagi dolan menekaken ku matane ku ya ning sore kan ya kaya wong kurang turuk aja iya kayang konon je mak hari kita mah pengennya ya arepan mono maning je kitane ku arepan mono maning je
Iya, jare bapakne Yususine, bapakne melu je. Ya wis semane gak melu jare mbok Yususine ki. Ya wis ayo pada lunga bae kayang kono tadi ki lunga aja. Lunga gaya ora adoh ora apa wong tunggal desa jora mengume uane. Umay Yususi ki ya ditinggal anak adine Yususi ki masih anak loro maning lanang kabeh. Mung bega adine sing lorokin ki ora aleman ning wasina ki. Sing aleman mung Yususi bae. Nah, adi-adiane ki ya ditinggal kono nggone umah Yususi karo wong tuane tekak maning mengume wasina. Ning kono kan diketok lawange. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, krungu sing jero ke suaranya kayak wong Melayu kok. Gedabok Melayu buka lawang. Rupane ki ya wasina. Kedeleng kenang Yususi. Wasina ki kayaknya kintas nangis ya. Banyu matanya ki masih diusapi ke. Wah, nang apa wak ya? Wah, dure apa masih sesenggukan kan? Nasi ngomong ki mbok Yususi. Sebenarnya mah wasina ki kak yayune bapane Yususi mung bega karo mbok Yususi gaya akrab je ya karena wis kenal lawas jor jadi kian nang apa je yuk dure apa nah masih sesenggukan ayo mancing je Susi mancing nah mancing menjero dodok ning kursi sing ana mejane encak mau mangan kak karo Yususi kak dodoknya ning kono nah sebisa dodok ning kono kan ya ditakoni nang apa je wah jora larak lirik kayang konon ki ingok wah nang apa jajar Yususine ki iya jayu dore apa jarem boka Yususi ka wis tenang nah waktu pun ku larak lirik ki mendelak mengduwur geluk mengesor yu apa wasina ki ngomong ning Yususi Susi ajan deleng menglongan meja aja aja deleng menglongan meja aja iya aja deleng menglongan meja jare mbok Yususine wis ya Susi turut anak bae apa sing diomong nak kenang waneira iya aja aja kita orang deleng longan meja ora apa kita deleng akan uwak bae aja iya aja nok aja deleng menglongan meja aja nah terus ki ya jare mbok Yususi ga hari kita awe je yuk deleng mengesor aja iraga aja wis anda temen tongtongan anak sing deleng menglongan meja aja nah terus kayang konon ki wasina ki ngadeg lunga mengarep mengbancong kah ya ditiburi kenang anu nek kenang Yususi kenang wong tuane jora nah lunga mengarep ning kono krek dodok dadi ki ditakoni nang apa je yuk jora jare bapane Yususi nek soalnya mah adik kandung bapane Yususi ki nang apa je yuk kandak bae ning reang ora apa-apa aja anu je sira je tok je kakang iraku masih ilok balik ya kakang ira siapa aja ya kakang ira jenate aja orang ngarani lakine wasina ki kakang kan wis mati je yuk jo jare anu nek jare bapane Yususine ki iya je mung beka kakang ira ki masih ilok balik je ilok balik je wa je jare Yususine ki kapan balik ke ya sering pisan je nok je mau gaya ya ana je wanirane ku mung bega wane ku wedi je lamunan deleng kakangku wedi dure apa aja soalnya mah ya klambine ki ya serem klambine ku ya kayak lagi arep dikubur kah kayak klambi lagi harapan dipendem oh berarti nganggo pocong je iya klambine ku pocongan je wis tak omong kenang uwaku kang ganti sih je kang klambine aja kuwen kitane wedi klambine dheweke sing lawas kan masih akeh pirang-pirang ning lemari aja nganggo klambi kuwen nah jare kakang irane ki yang ngomong ya ora bisa jare yang ora bisa salin maning klambine ku kien bae toli ga lampu apa ku ya sing jaluku ya kakang ira aja iya kakang ira aja kon diganti sing maune lampu terang ki emong pengennya ku lampu aku ya sing redup sing remang-remang je ayang kono je nah mau ku lagi Susi mangan ning gurune Susi ku ya wis lagi nglayek bae aja kakange ku mulane gak kita ku yang ngomong ning Susi aja nyelinguk mengguri nok aja nyelinguk mengguri watire ku ya ndeleng nah Susine nyelinguk mengguri berarti kan Susi ya wis ndeleng lamun sepisan wis ndeleng ki kone ki kekatonen bae sering ndeleng maning je pokatan karo pada karo uwa kayang konon jenok je berarti mau ana ning sorlongan meja je Wak iya mau gaya ana ning sorlongan meja ana ning longan meja jemulane gawa ngomong aja ngingok menglongan meja aja ngingok mengesor kayang konon terus
prewen je anu jewa jare Yususine ya mbuane gak wedi. Nah sementara jare mboke Yususi yuk wis yuk tontong wedi kun kudu kakang dudu apa ari kakang mah wis ninggal je wis langka urusan maning kun ku ya sosok sing nyerupani kakang iya je ya juga weru mung mega prewen ya wong ora gelem miyang keding meneng bening kene ya dilawan je yuk dilawan nglawannya ku prewen je kitane ku wong kita kan orang ngerti ora apa je yang lawannya ya aja nurut aja diladeni dijoraken bae je. Nah jare bapane Yususi iya bener je yuk wis dilawan bae ingki ya lampu kita ganti kabeh kenang reang wis jara papa. Nah bapane Yususi ku miyang tuku lampu ku ya lampu ku diganteni kabeh nganggo lampu sing terang aja sing mau redup ki terang kabeh mung bega lampu guri ki langsung mati ceb mati. Nah mung bega karena anak garansine dadi ki ya dicopot lampu gurine ki dicopot diurupaken maning menganu jora meng toko diurupi maning ya wis oleh ganti anyar dipasang maning. Nah untungnya gak kuat lampu kian ki ya wis padang kabeh sebisa padang kabeh ning guri ki ana suarane wong gerem-gerem kah wong lanang kah gerem-gerem kayang konon kaya wong kelaranen kaya wong iya kelaranen kaja jare Yususine ya kune apa aja pak kune apa wis ada temen tong diurusi kayane mah ya ora betah aja kenang genae terang ki terus prewen ya wis wanirane digawa mengumah be dikit ya Susi aja tong turuning kene bengi kieu mah iya jewa balik mengumah be aja ya wis ya ora apa-apa ri kayang kono mah dadi ya uwane ki digawa aja umakun ku ditinggalaken. Nah suki kine kan esuk monokaken bapane Yususi ki yang ngeceki lampu mateni lampu kok dipateni kabeh terus bapane Yususi ngundang wong sing ngerti ning hal-hal kien ki dadi ki ya kon diusir lah dibersihi kungku pembersihan terus di syariati apa kenang wong ki pokoknya mah ya dibersihi segala macam dipageri kah. Nah sampai akhirnya pragat Yususi dewek ke ora weruh apa soalnya mah Yususi kan balik maning meng Jakarta kudu kuliah aja. Namun bega entas kayang konon ku Yususi ku ya takon-takon ngemboke jare mah ya wis langka maning sosok kuwenku. Nah terus ki Yususi ngomong ning emboke ki mak wasinae ku toko kena HP maning yang kanega supaya bisa ngobrol karo kita. Oh iya aja HP-nya kan hilang yor kelingan je ya wasinae di toko kena HP sewise dua HP mah ya bisa telepon-teleponan karo Yususi ki dewek ya diwarai waya kenang adine Yususi ki lamun pengen nonton sandiwara mencet kian kudu tuku kuota kudu apa pengen rok natarling ki mencetnya kayang kenen ya suwe-suwene mah ya wasine gak bisa dolanan HP mah ya bisa ora bosen maning ning umah ki ya seneng kah telepon-teleponan karo Yususi bahas masalah kuwen jenate walanange masih lok balik ya wasina ora jenok ya kun mah dudu walanang dudu apa aja kun mah ya sing sejen iya aja bener aja wah aja ceritanya gak peragat mau semono bae matur kesuwun kanggo Yususi sing wis ngirimna cerita kieu mudah-mudahan bisa ngibur batur-batur kabeh semisale Mang Asep gawakna ceritane ora sempurna akeh kekurangane ya nyuwun pangapurane bae kun mah jaga terus kesehatane batur-batur kabeh reang pamit undur diri assalamualaikum.